Rasulahu wa ala kafatil umam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Kalapas Mojokerto, ingkang kula hormati Inarto selaku guru besar kula, ingkang kula hormati para pengurus Masjid At-Taubah, ingkang kula cintai sedanten jamaah Majelis Masjid At-Taubah menika. Pertama-tama dalam pujian puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik saha hidayahipun, karena pada siang hari ini meskipun agak telat ya, biasanya mboten ngantos jam 2 kula masuk kalih Gus Marwan, Gus Bian menika wonten kendala ya. Alhamdulillah, Allah tasih ngridani kula kalih guru-guru besar kula tasih diparingi ridho mlebet acara menika. Sholawat salam dateng pujo atur baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah kula beberapa minggu boten saged hadir, tapi di Rabu terakhir tasih diparingi ridho kalih Allah saged hadir. Enten kula nyuplik sekedhik nggih tentang hubungan antara kula kalih jenengan menika yang 3 minggu yang lalu kula kalih jenengan sempat bertemu dan enten sedikit pembahasan. Kula akhirnya sedikit ingat cerios saking guru-guru kula waktu mondok, meskipun ini cerita mboten sahih karena dasare ten kitab dereng wonten, tapi yai kula beberapa kali ceritani tentang hubungan manusia kalih Pangerane kalih hubungan manusia sami manusia. Jadi ngeten. Kanjeng Nabi Muhammad niku lak ada setunggal sahabat ya. Sing sahabat niki saking cintai kalih Kanjeng Nabi Muhammad sampai senengane golek perhatian. Sami ya, enten setunggal niku waline Allah sing kula sumerapi niku antara kaitane niki hubungane hablum minallah wa hablum minannas. Kula negesaken bahwasane kecintaan seseorang nggih, kecintaan seseorang atau makhluk antara hamba dengan Tuhannya atau hamba yang satu dengan hamba yang lain ini adalah bentuk khusus kados kula kalih jenengan. Kula contohaken, kula kalih jenengan iki gak ada ikatan khusus, artinya ketika saya dari rumah, ketika Gus Fian datang dari rumah ke sini atau Kinarto datang dari rumah ke sini, ini diridhoi, berarti punya hubungan yang khusus. Kene nopo kula ngarani enten hubungan khusus? Karena ngeten. Kula contohaken setunggal sahabat Kanjeng Nabi sing penggaweane mendem. Karena nopo? Hanya mendeme itu hanya ingin mendapat perhatian Kanjeng Nabi Muhammad. Sinten sing sumerap Nabi? Oh, ini mendem tok. Sinten? Nuaiman. Nuaiman niku lek mboten enten Kanjeng Nabi mboten mendem. Tapi lek enten Kanjeng Nabi mendem. Itu salah satu pengaplikasian bentuk kecintaan. Sampai Nuaiman niku ya dicambuk beberapa puluh kali tinggal nebus dosane. Ya baik purun. Hanya untuk menarik perhatian Kanjeng Nabi. Berarti bentuk kecintaan seseorang itu tidak harus diciptakan dari bentuk perbuatan yang baik. Tapi kalau ditanya bentuk kecintaan itu murni apa mboten? Murni. Artinya ngeten. Kula yakin jenengan iki, nggih. Kula anggap kalangan, ya. Kalangan jenengan kalih kalangan lare pondok niku benten. Ono arek teko pondok, ya. Dijak wong tuane mulih itu krana saking nakale nang pondok, bolak-balik dihukum nang pondok. Wong tuane niku bolak-balik kena denda semen terus saking nakale. Tapi kan ketika arek pondok iki metu teko pondok, Nang pondok saking nakal dadi preman pondok, metu teko pondok durung barang mesti iso nakal untuk kalangan yo. Setuju mboten? Iya. Artinya ngeten. Kula yakin ketika jenengan-jenengan niki mriki, berarti jenengan niku bentuk kecintaan dari bentuk persifatan sing sampeyan lampahi. Jadi ngeten. Lek sampeyan narik perhatian sama biyen sing pun simak. Ketika sampeyan seneng lawan jenis sampeyan, niku lak pasti boleh perhatian. Perhatian dengan cara apapun. Oh, Aiman tuh nggih ngoten. Carane dhek cek diperhatekno Kanjeng Nabi, carane dhek cek dikasih diperhatekno terus. Napa sing dilakoni? Garai Kanjeng Nabi. Tapi Nuaiman punya tempat khusus menjadi Allah. Contohnya ngeten. Nuaiman niku nate beda Kanjeng Nabi malih. Dadi wong ngeluwamak niku mboten kok jaman sakniki tok. Jamane Kanjeng Nabi nggih enten sahabat sing ngeluwamak senengane gawe Kanjeng Nabi. Tapi iso gawe Kanjeng Nabi guyu. Artine ngeten, Nuaiman niku nate pesen wedhus. Wis mari dicoba kali Kanjeng Nabi, biasane jengkele Kanjeng Nabi mboten purun leren mendem. Sampun Nuaiman niku mantuk lho, mantuk niku mboten langsung mantuk, tapi moro nang gone salah siji sahabat sing sadean wedhus. Lah, ten tiyang sadean wedhus salah satu sahabat Kanjeng Nabi niku napa jawab? Ngeten to. Ya sahabat, kula kepingin ngadu saking cintai kula kali Kanjeng Muhammad, kula kepingin ngadu Kanjeng Nabi Muhammad. Niki enten ten setunggal kitab Irsyadul Ibad. Lek sing iki. Napa sing dilakoni? Lah terus Nuaiman. Nggih, mangke kula sampun pilihaken wedhus tunggal sing paling sae. Dipun wedhus. Terus Nuaiman niki sampean kirim teng Kanjeng Nabi, mangke lek jaman sak mangke nota pembeliane sampean paringo Kanjeng Nabi. Itu bentuk cintai Nuaiman. Tapi mokonge Nuaiman wis ngadu Kanjeng Nabi, tapi sing bayar Kanjeng Nabi. Ya kamu ngoten niku. Ya. Ternyata pada sore harinya salah satu sahabat niki ngeterno wedhus teng ngene griyane Kanjeng Nabi, ditotok omahe. Ditotoki omahe niki wau, ternyata Kanjeng Nabi bedal matur, "Ya Rasulullah, enten kiriman hadiah saking Nuaiman." Mari dikirim niku. Kanjeng Nabi kan bisa nang. Ono mari tak gepuk iku tambah kayak aku kade. Jadi Rasulullah ya, Alhamdulillah niki bentuk cinta rahmati Allah nang ngene Tuhan. Ya napa ya? Sampeyan mari nglakoni salah dihukum. Sing hukum sampeyan niku sampeyan rangkul, sampeyan suwaya. Lah aneh ya? Iya. Tapi itu yang dilakoni oleh Nuaiman untuk mencari perhatian Kanjeng. Sampai tenggene mriku, sahabat ditangleti, "Oh nggih, kula trami." Tapi sing dodol wedhus mboten mantuk, mantuk ditunggoki terus. Lha mari ditunggoki iki tangleti. Lah terus sampean mari ngirim wedhus kok gak balik. Basa Jawa iki kaya ngene. Enten apa niku Kanjeng Nabi niku Nuaiman mantuk. Lek wedhuse dikengken gadian nang sampean, tapi sing bayar tetep sampean. Ya napa mboten niku? Ya. Dadi Nuaiman niku oleh kepingin Kanjeng Nabi tetap eling Nuaiman dengan cara seperti itu. Sampai akhir hayatnya Nuaiman. Ya. Lah sama dengan Kanjeng Nabi kan digowo iki yo apa di sahabat sitok wis aku dihadiahi tapi aku dikon bayar lah ngoten kan ya. Jadi Kanjeng Nabi ini jengkel-jengkel guyu. Gak ono meneh wong sing iso gawe aku guyu. Lek gak ketika Nuaiman mati meneh gak ono. Sampai percaya nopo mboten? Nuaiman ketika wafat, esek iso kekei kesempatan Kanjeng Nabi guyu. Coba bayang, wong mati tapi iso ngekei kan kesempatan Kanjeng Nabi guyu untuk yang terakhir kalinya. Dan riwayat kitab selanjutnya niku ten kitab napa supe kula niku dijelaskan ngene. Nuaiman niku ketika badhe wafat niku gawe goro-goro nang Kanjeng Nabi ya untuk bisa menarik perhatian dan mensohehkan, artinya mengaplikasikan apa sing nanti di dalilno oleh Kanjeng Nabi. Sakderenge mati Nuaiman niku keliling sik nang kampung. Lek aku mati meni ana sing nangis, berarti niku sing oleh warisanku paling akeh. Berarti gawe goro-goro. Nuaiman. Wis mati tapi ya diperhatekno wis ya. Kate mati ku ya diperhatekno. Matur nuwedang sak desa ketika Nuaiman wafat, Kanjeng orang pertama yang sangat sedih merasa kehilangan adalah Nabi Muhammad. Kenapa saya kula wani ngomong, lek Nuaiman itu mati pun sempat terakhir dari dulu kan. Ya ketika wafat, wah kan tunggu. Akhirnya hadis Kanjeng Nabi itu yang bahasa Arab itu sebut, bahasa Jawa nih, cekak salah, soalnya hadisnya sampai. Ketika enten yang sedo dan yang takziah lebih dari 40, maka orang itu dihukumi termasuk golongan orang soleh. Sampai kan? Lek meninang desa nggak mau mati tapi itu sing takziah lebih dari 40, sing tumut ziarah kubur, berarti termasuk orang yang soleh. Tapi temriki sak mantune dimakamaken Nuaiman, Kanjeng Nabi ini dijak geser saking pusarane, saking pesarane Nuaiman. Kanjeng Nabi ini boten purun. Ketika Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, hormat mayit sudah dilakukan, mau geser mantuk." Nuaiman boten purun. "Kula kepingin ningali malaikat Mungkar kaliyan Nakir nandhuti Nuaiman." Sampai jadi Nuaiman kan sukses, boleh perhatian kan Nabi sampai mati itu sukses. Ternyata ketika meninggal Nuaiman sampai malaikat Mungkar Nakir ngomong, tadi Nabi sih ngenteni dulu pusara. Karena jawabannya Rasulullah itu ngeten. "Ya Sayyidina Umar, seumpama saya kula mboten kepingin mening Nuaiman ketika diparani Mungkar kali Nakir mboten saged jawab pertanyaan saking malaikat Mungkar." Niku cintai Kanjeng Nabi teng para sahabat benar. Dibuktikannya dengan kejadian waktu itu Nuaiman itu ngeten. Ketika malaikat Mungkar Nakir mandang, Kanjeng Nabi ini diparingi mukjizat saged mirengno pertanyaan siksa, pertanyaan waktu dalam alam barzah. Ya Nuaiman ini jadi takoni karena disaksikan tentu. Ketika malaikat Mungkar Nakir dugi niku, Nuaiman itu ditanya tanya, "Man rabbuka, man nabiyyuka, man kitabuka." Sak liya-liyane lek koyo mudin lek talkin mayit ngoten niku. Ya benar. Lho, Nuaiman itu saged jawab dengan jawaban sing gare Kanjeng Nabi guyu. Napa jawabannya? Ketika ditandani "Man nabiyyuka", malaikat Mungkar Nakir dijawab ini, "Di malaikat ojo banter-banter. Sing sampean maksud pertanyaan itu wonge sing dhuwur. Nabi Muhammad itu gowi mingkel-mingkel." Iya napa lho? Iya. Nuaiman ketika ditangleti "Man nabiyyuka", sapa nabimu? Nuaiman itu sing saged dagir. "Eh, Mungkar Nakir ojo banter-banter kok takon model koyo ngono. Nabi Muhammad itu sing dhuwur. Dadi ojo nek mbok takon sapa nabiku, wonge sing dhuwur." Kan ngoten ya. Dadi guyu ning Nabi Muhammad niku ketika Nuaiman sedo tasih guyu. Ngoten. Artinya ngeten. Kulo kenapa cerita niki harus saya sampaikan sebenarnya. Ngeten. Kulo kali jenengan niki punya fak, punya bidangnya masing-masing, ahli di bidangnya masing-masing. Kulo yakin jenengan sama kita diberi kesempatan oleh Allah untuk naik ke level bidang yang lebih tinggi. Contohnya ngeten. Para alim ulama, para yai, para gus, ngapunten nggih. Ngapunten yai. Kula mboten kok anu. Niki fakta realitas yang kula tingali. Saya tidak bisa ada di posisi ini jenengan. Tiang mati teko pondok mulang ngaji, iya. Dikengken masuk teng kalangan warung cukup. Ngapunten ya. Teng kalangan preman teng terminal. Mboten bakal mampu. Leres mboten? Tapi jenengan ketika hari ini itu diberikan kesempatan untuk membenahi diri menjadi golongan para alim ulama. Setuju mboten? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Karena nopo? Kula wani ngomong kaya ngene iki, kula eling yai mari kula ngomong, yai kula niku nanti cerita tentang masalah napa nggih. Cerita sing cerita niki kula mboten nate ketemu teng hadis, teng kitab, tapi cerita niki yai kula bolak-balik cerita. Jadi enten setunggal wali niki ketika malam diberi kesempatan untuk semerap. Dia mati nembe dilebokno golongan wali sapa. Lah, ketika dilebokno golongan wali sapa niki kula mangane wau hablum minallah wa hablum minan nas. Kula kalih sampeyan iki hubungan antar manusia, hubungan batinnya tetap gandeng. Tapi hubungan hablum minallah ini cukup jenengan kalih Allah. Niku dibuktikan dengan cerita sing kula cerita niki. Niku sebenarnya enten wali diberi kesempatan kalih Allah saged semerap menilai mati dari golongane kon dikumpulno golongan wali sing ya Allah. Loh, ternyata ketika beliau tahu wali itu ketika mati di golongan wali sinten, ternyata jenenge niku Fulan bin Fulan lah. Kula supe cerita soalnya jenenge. Sing wali sing Fulan iki penggaweane bendino menten nang warung arak. Ya napa sampe? Berarti secara logika wali sing alim niki wau lek mati gak digeblok karo wali, tapi digeblok wong ahli mendem. Lah aneh, iya. Ono wali ketika mati do surga digeblok wong golongan wong mendem. Jenenge Fulan bin Fulan. Saking penasarane wali niku wau, piyambake menene mara nang nggone warung sing sebenarnya Fulan iki semerap. Lho, mosok aku digogolo wong si Fulan bin Fulan sing awake ireng rambute brewek. Ibarat. Ternyata ditanggapi, "Ya Fulan bin Fulan. Sampeyan iki pun ket kapan man senengane sapa teng warung iki?" Dijawab kalih Fulan niku, "Ya waliullah, sampeyan takok niki sampeyan kepingin negesno pertanyaan tentang kene tentang ihwal mimpi ini sampeyan. Menjelaskan tentang mimpi ini sing mau bengi." Ternyata nggih, lho, sama kok semerap? Iya. Sak temene mimpi sing dituduhno Allah nang sampeyan iku sebenarnya atas persetujuan Allah. Jadi waliullah mimpi mlebu surga kumpul ahli mendem niku wau, ternyata si ahli mendem niku pun semerap. Lah aneh. Ternyata ngeten. Ternyata banyak seorang wali itu tidak diangkat dari orang yang alim. Ini tadi motivasi. Kenapa kalau kedah cerita? Jadi kula kalih jenengan ini tetap punya kesempatan untuk menjadi lebih baik. Artinya itu mriki jenengan digodhog, diumbah, diresiki rohani ini karena kalau ngomong wali niku pangkat teko Allah. Durung barang mesti sing penggaweane elek kudu dadi wong elek, durung barang mesti penggaweane apik itu mesti husnul khotimah. Ternyata jawabannya nopo? Aku itu diperintah Allah karo mimpimu dan aku diperintah karo Allah saiki tugasku ganti dari tugasmu. Wali ini kok ya nopo? Ya Fulan, gak mampu aku dadi urip kaya sampean. Sampean iso urip di golongan wong mendem dan iso diangkat derajat para wali. Jawabannya nopo si Fulan? Ya iku sing bedakno aku karo sampean. Ternyata wong penggaweane mendem niku wau diangkat dadi wali iku perkara nek sitok. Krana ikhlase ah. Artinya ngeten. Seorang ulama ketika dia dikongkon mlebu nang nggone para nggih ulama ketika dikongkon mlebu nang nggone warung arak, dikongkon mlebu nang tempat prostitusi, itu kan masih harus memikirkan dampak baik buruk. Tapi lek enten tiyang purun mlebet ya, purun nobatno, purun nyadarno wong model kaya ngoten iku dan dia melakukannya dengan ikhlas, itu adalah hal yang paling sempurna dan hubungannya beliau kalih Allah karena urusan hati. Makanya jenengan itu pun cilik hati ketika jenengan tasik ditakdiraken Allah dados melampai perjalanan koyo ngeten itu, lek Allah nakdir dan jenengan ikhlas, itu dadi dalan rahmat lan ridhoi Allah. Allahumma amin. Jadi pun sampun cilik ati, kula nyeritani ngeten iki sebenarnya nek dados motivasi ini jenengan bahwasanya banyak orang baik yang dilahirkan dari kehidupan yang tidak baik-baik saja. Contohnya kula kalih panjenengan. Jadi teng mriki jenengan, intine kula cerita niku, teng mriki jenengan itu adalah mencari ridho dan berusaha untuk mencintai apa yang ditakdirkan oleh Allah lewat doa iman dan mengikhlaskan apa yang terjadi hari ini untuk bisa menjadi lebih baik di kemudian. Allahumma amin. Betul, lami-lami iki kula cerita pun setengah jam ya. Saking kula, napa sing kula sampaikan iki mugi-mugi manfaat, mugi-mugi saged dadi motivasi. Mugi-mugi benjing mulai sak mangke benjingan sak seterusnya Allah tetep gandengno batine kula kalih sampean, saged antara hubungan hablum minannas tetep saged terjalin sarana hubungan silaturahmi. Allahumma amin. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.